Halo, piye iki? Maksudmu ki piye? Mbak, Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Lho, Niki lho. Lah tumpahanku ndi? apa? Tumpahanku. Loh. Saman kok. Lho, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku, sing numpaki aku. lho. Iku tuh grupu to. Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sama sik engko. Lho, Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. lho wayahku kapan? Engko enek wayahe dhewe-dhewe. Sampeyan lak ditah nyanyi to? Heeh. Capek apa ora? Capek. Istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lho mung sapa mong sing ngongkon aku numpak iki meng?